Ora. Nek aku bijo, tapi aku tenan pemain timnas. Dari kok. Aku ki pemain timnas. Subscribe channel-nya. JR RC. Apa aja? Channel-nya jenenge apa, Cel? JNR. Soccer. Oh, siap, Mat. Lupa subscribe channel JNN Soccer. Alah kipre, lagi rodo kurang tak latih. Kurang tak latih, makane ngono. Terus dhewe aku mangan gula terus kono. Yo Nando Aris iki. Do Nando. Do save to do. Do save. Apa yo ngono. Ya sapa sing persitae? Wah. Lho. Hah? Sing persitae apa? Persitae iki Presia jenenge. Masem kon subscribe yo. Apa jenenge? JN Soccer. JNR. JNR Soccer. Wah, bro. Oman Jolali, buka wi. Kok tak ajari sing ngene-ngene munyer-munyer ngene. Apa ngene? Yo. Oman kok mulai? Kok mulai dari Bu Em? Ya, aku kok nakrep langsung nang toko. Yo, Bu. Bu, dia emang enak pemain timnas neng lapangan ngumpak dalam mo. Yo, lapangan Raja Usin dia emang enak pemain timnas mo. Kau penalti, kau penalti. Mah, deh, kok mah kau? Raja, kita kau ni. Lo, Gloria Bung Karno, aku biasa dolan neng kono. Surabaya, Gloria Bung Tak Bung Tomo. Nah, Jawa Tengah. Jawa Tengah apa? Mandi. Nah, kono di. Apa ini? Pedulo. Apa aku lali. Aku tuh ratu pamang lingan. Kau ngono. Ada nih bapak ibu em gitu. Enak main timnas Rene. Aku sampai dinoi. Kenapa ya? Nek sesok gak iso. Sesok aku main ning kono lho. Main Instagram. Nduh, main Surabaya. Main dan Instagram. Bunyo saiki ana corona. Nduh. Surabaya iki sing kene piro, Jal? 20.000. Oh, 20.000 wong e ning Surabaya nek piro? Pirang juta. Wah, akeh. Ya iya. Sing ndi? Surabaya kok saiki ning ngono lho, Mel. Saiki jan. Iso susu ana iki. Yo susu ana. Oman biasane aku rene nek gak sore yo isu. Isu wis sekolah to. Oh, gak pra sekolahne. Mau sekolah online to. Minggu rene lho. Yo aku Minggu apa main soalnya neng kono. Dijak be bapak. Main nok. Endi? Nang Makassar. Makassar. Ayo lah. Oh, beli dua piye to? Makassar. Klo kancane Witan. Witan ya aku. Kamu juga saya beli saya. Oh, kita do tak do skill. Iki nemen iki. Wiri. Kan. Lelo, geser kanan. Kara gambar ora. Apa? Ora apa? Ra kaya gendang. Lah kan beda, kan dikumpulno klem. Omam ndi, Mam? Ya aku takok iki, Mam. Omam ndi? Adek lho. Ki lho, Omam ndi? Andine gurine langgar. Ndi? Kae langgare. Langgare apa? Musola. Ya. Lah iya, Mam. Kuwi to kae. Sing pinggir warung kuwi, Mam. Sing ndi? Pinggir warung. Apa? Kamu gurinan. Oh, ketutupan. Iya. Kayak Mam, ki yo Mam. Komae ki pinggire musala. Kono ge, musala ge. Sing toko wi, toko yo. Musala ge. Toko yo. Ki nguri terusan menggok ki Mas. Hei, awas. Ki yo Mam ki. Aduh, ngeger. Hah? Adine, adine. Gurin adine selep. Aduh men. Tutup iknan. Mam. Sing di Omah lagi bangun. Sing di. Kapatan lo ngerti. Oh,
Kono kuwi? Ya. Sing matur rene kuwi. Dewe kenal. Kenal sapa? Pak Kisno to. Kisno. Bapak kutuk. Bapak kutuk. Bapak kutuk. Oke, gak oleh. Nek untune koyo enek enek motone. Endi untune? Ngawu. Endi? Delok. Delok. Ngawu. Delok. Endi iki? Endi untune? Kilo. Aku ape mikir. Ini kan gua HP, Wi. Hah? Kan gua lagi. Heeh. Yo. Ini tuh kui. Lemnya gua lem tembak. Wi rusak makanya dilem. Kas ini yo ora ngono. Lem tembak, Wi. Situ dilem sel lagi ditembak. Oh, cukup yo, cukup yo. Cukup yo. Oh, cool. Kakak. Kau yo, cek lah yo. Suteng, suteng. Yo, suteng. Yo, kena kue lah. Orang mau. Kau mau. Ojo lali JNR soccer. Cer. Eh. Ayo. Masak mulai.